purno makawe kelari rawang bang. Oh, bener kandamu iko. Wah kandani kok. Sing iso ngapusi jebul rame menungso dewa ya iso ngapusi. Ayo. Hati-hati lho, Tru. Masa khawatirku, aku wis disebul gun-gunan kuping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak diajari mungsuh dewa iki menang apa kalah. Hati-hati. Heeh. Malah kowe wae sing jelek. Ngopo? Kurang disebul kok. Nadyan ora disebul dening bapak. Tak cobane aku nek mungsuh dewa. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Rawana masalah. Men kalah ya men. Ya wis, diantepi ya, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulan sang Bang Bathara Indra. Ya pitung tak tunggu mengis tuku tanpa nono. Nggih, sangat anggen kalau dadi sang kejimat. Pulung Dra Brama bakti kula kunjuk. Ya pitung tak tunggu mengis tuku tanpa nono. Lho pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Sapa? Brama Kumbara. Udud. Udud Brama Kara. Wis kuna banget kok aja ditokno to. Wis do lali iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brama Kumbara kuwi ora. Ha iya. Heeh. Kulon Bathara Indra bakti kula kanca. Ya Bagong gak apa-apa. Kowe mau tak gendong kok mrucut. Sampeyan ning gendong ning angas-angas. Ora serius mula kula gro. Kula bawa tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibobong karo kakang kulun Bathara Yama Dipati. Nah nek niko le nyikep tenanan nganti rasa ambegan. Nganti tekan riki niki Bathara Brama bukti kula konjo. Ya Bagong tak pompo. Pengais tulung tanpa nono. Niki sangat anggen kang dadi cakup jimat. Saya ya tak golek banyu. Lah ngono. Kae Brama wae dewane geni nek ora disiram engko ndak. Ora muruk geni nek ade cilaka. Lah sah. Aku sebul gunung aku ping telu. Rasa kuwatir. Kowe gatosipun ngemban dawuh tibarane Kang Pikulun Jati Murti ya Rama Pikulun Sang Hyang Jagat Nata. Petruk dina iki kowe kon bali. Nanggul ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipone Rumala ora bakal diwenehake marang kowe, mergo kowe kembang kayuwangen. Ora sadengah titah iso mboyong wujute kembang kemapan ning kayuwangen. Mangiri to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujute titah. Kan? Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa Sekar Jabu Dipone Rumala niku wis sakrepe wong bapak niki ya panjalmaning Jawata. Kan? Kok ora dikeparengake? Kok Imam Kulon Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipone Rumala lan Pertangga Jiwa. Iku ateges Imam Kulon Bathara Guru wis nyebrake bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika tresna sang Imam Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh, dadi manik kaya wis ora nganggep aku kakange. Petruk ora sa melu-melu. Aku tak munggah nek kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Bro. Apa sing demongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petro isih gedhe paling marmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petro ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Eh, blogegeku geku kesatrita. Lit. Mel. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe nek dadi dewa, munggah nang Sulendra Bawana, munggah nang swarga Dahana, ngubal-ubal entut modar. Ngantute bapak iki. Aku wingi dituntute patang sasi opname. Ya, Tru. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul, penak awakmu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah cocol di muka. Aduh. Kok temlunge kawah contoh di muka. Ora apa-apa ndung adus kok aku dhewe. Kawah contoh di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah contoh di muka kuwi geni utawa neraka sing hukum wong sing tumindak angkara.
isine gendita kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Lah ya mulai. Lho kok sesuk iki to. Wis wancu tak paneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah condol di muka dicemplungi wong rasa karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah ngono apa ora? Lha mbok aku ngarang kok ya. Kowe ngawur senengane ora. Kowe mboten pira wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kok mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nyuwun pangapunten, Indra. Isih gedhe pali marma ulung lawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti dibukani bapak kula isin. Kula wirah. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen ora bali teng sewani karo para Jawa to. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula nek pengen boyong sekar kula mertangga jiwa sekar jambu dipun nirmala. Niku tok nggo sah bapak kula ajeng bangun karang kadempul kok pukul. Disebul dase. Hooh iku. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane iso omong ngono lho. Gedheke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Ajare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya mungkuli dewa. Adantem becara ndra kok aduh mati. Bojo gedhe wasana kowe. Apa iya kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ah terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar kowe. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Oh nganggo pikiran men ngomong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh. Para dewa iki terus maksude piye? Petruk aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kuwi arep ngiwang karo kakangmu, yo. Arep ngiwang karo kakangmu. Ayo wani yo karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sinapa meneng wae. Trawat tratapan aku wajah. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Aku ya kaniyo temen lo ya urip. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brama kowe nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu kowe. Buri iki lho jurang iki lho. Rempat kepanasan iki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi. Rene kowe yo nangis. Nyuwun pangapunten kula. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora. Bali pripun? Mboten nonton dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake sekar jambu dipun nirmala lan peron pertanggo jiwa. Walah iki adewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek men dunek-unekke nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen
Bagong Petro anak kongkon rang rampung ing wis tak kandhani kan aku ki kakange Bathara Guru kowe rono ki kowe sowan balik balik Bathara Guru njaluk yo sing ape-ape bali tekan omah ora entuk gawe gabrak apa anak kaya ngono cemar rak canggeme ngono ku ya mesti kelarang-larang iya pun lah bangane kula wangsul tekan ngomong dunia unaknya bapak wis kok modarnya kini apa-apa le mati caloro diwujudi ya le orang apa-apa le anak ujian cina-cina orang apa-apa gue ninggal anak wis gede-gede kayak bojomu lempoh bojoku ayu le ditinggal ya mana-mana-mana-mana mane degone mlocot ya. Kuwi senengane. Kowe mati penak das otakmu akeh. Oh, ayo ngono mati aja-aja. Lah witine wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene margane pati. Yen maniris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Bungkulu Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene margane patimu kowe ponakawan Petruk. Sapa Gong? Ancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae to. Rambutnya ya rewa-rewa anaknya ini kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kaya ya? Hah? Buta? Loh siapa ya truk? Enggak pukulan Bathara Kala enggak ada pukulan Bathara Kala kaya main duwe pamre kaya mesti ngewangi kowe enggak ada dewane kala kabeh Petruk, Bagong, aku duwe kowe dadi panganku modar mati meneh. Piye ta iki kok ora ketoke rapi nak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sambet piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus iki piye to? Wis rasa dadak piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petruk kancamu aja ketarane aku ingin kenal ada kamu Petruk siapa Petruk? Kamu kan di kancam geleng nih mbu aku gak ngerti aku gak ngerti apa kan ada tepung rokok aku lagi cenangannya ngapusin siapa? Nuhun sewu aku lalu bingung penyerahan kok nyebut aku Petruk penyerahan kenal ada aku lho. Ora dal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ibu. Ngaku wae mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Kok copoti ya ora. Ora. Kok kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk. Gilono buta teko terus. Nganggo kopiah. Ya wis ben kowe ora. Petruk. Aku ora mentolo krungu penangismu mulo aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodaren dhisik to meneng to. Ku meneng sik meneng sik. Apa-apa tok saut apa-apa tok saut iki ben omong sik engko diperiku ora dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kok muni aku medung saka Karang Kawidodaren. Mosok Widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa
supaya njogo karang kawidodaren saka bangsaning Jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takone paham aku. Sopo? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum dadi rak serial TV ra. Sama itu. Putra. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Salantara. Iya. Apa? Jare jenengmu dudu Petro. Sopo? Raden Petro. Masa dadi Petro iki? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa Petro? Kuwi tak critani ya Gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wah, mulo pedote kok endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dupeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngamura, Gong. Nah, terus aku? Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nah, Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagongku ya aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Walah ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampeyan pun ngerti ale penangise ati kula. Petruk. Kaya aja wedi. Yojo kowe leren nggonmu njaluk Sekar belum bertonggo jiwa jambu dipo nirwala lan gojo rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayuga yen ana dewa sing arep gendak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Ayo kene-kene. Ayo, 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponakawan Petro. Dileling. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mau dipati nganglang jagat. Ayo, slep dul. Mudar. Nek ra prayitna, Bagonge nek omong sok nyemelangi ora. Aku ki meng ngomongi kok ora. Ora medeni ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngandono ki dibajake omong kosong.
omong kosong, omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret Petro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karon galo. Wah, wah seneng. Ayo, ayo. Oh. Gandarwa Raja Bali Salandara. Ih, kukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratanta Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk nggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikala dhateng anak kula. Kula mboten mentara nyuwurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Kukulun yomo dibati ya kowe ngorak arek para dewa ora minggat jebol nyawamu mongso bisa nglawat tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun banyak loro. Tak jupuk nyawane, lak pejet kalau mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, Cak. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya saka. Ya mau dibati iki? Iya iki. Nyawane ning ndi? Ora weruh. Mun nganti ora ana, kowe dukani wong kulun Bathara Guru. Mati kan meneng eta-eta iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gak meneng eta-eta. Ayo kok tak jawab kok tak pejet kalau menjinge kan. Enggak kok modar. Ayo. Urip kok. Anget tak terus. Heeh. Aduh. Oh, Bagong iki. Mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, waduh. Bagong wong edan. Wah, ladan. Kena setote larane wae. Kok diplintir. Padake gawe ntondo. Woi, raja lawa kayangan murah. Gandara Raja Bali. Wonten jawu kukulun. Lah kok tadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sanjaning para Jawata widodara widodari padha nungsangku yang lumbok bentus. Padha golek papan pendelikan awit wedi ngawon pengamuk ing Salandara. Iye. Manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Yah, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji Ruswana bandane, angka loro Ruswana bojone, angka telu Ruswana anake. Mesthi bakal mutap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk iki atmaja kita. Petruk iki anak kita. Inggih.
Petro kuwi anakmu. Mula ora jenemu kali ento kita mbailani karo Petro Kantombolo. Ya mong ngene ya. Gandarwana jawabane aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita moko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, Kulun. Sartane Petro Kantombolo apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jatine lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nang ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada bali marang Karang Kedempel. Oh iya, wis taken jauh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati marang tingkah lakune. Kadange dhewe ya kuwi Wang Jagadgiri Nata. Nggih, wis taken jauh Bukulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pulun. Ya, ya, wis karya slamet ya Petro. Bali ana Marcapada. Mriki ngestokaken dawuh.